Banyu milih kena diarani banyu kauripan, banyu penguripan. Sifate banyu kuwi golek panggonan sing rendah utawa ngisor. Kuwi metandane banyu kuwi senengane merendah ning nggawa watek ayem, adem, jenjem lan nguripi. Mula kuwi ayo padha belajar midhangetake utawa ngingeti banyu mili, banyu penguripan. Dah neyo alam dunyo seisi niki tanpa ono banyu opo iso urip. Mula diarani banyu penguripan. Ning nek awake dhewe iki belajar saka miline banyu, insya Allah awake dhewe iki ati iso ayem tentrem. Mergo ati ora mongah-mongah utawa kemrungsung sing diingeti mesti dhuwur wae. Iri dengki mesti ana. Sebab kuwi sifate awake dhewe lemah. Mula ayo belajar saka banyu. Ben iso tentrem migunani lan iso nguripi. Kuwi ateges awake dhewe iki iso bermanfaat kanggo wong liya, kangge liyan saisane. Manfaat kuwi ora mung nyang duit bondo donya. Awake dhewe iki iso gawe guyune wong, wong iso guyu kuwi ya termasuk ngibadah utawa nggih penguripan. Banyu penguripan. Ora ana critane banyu ki munggah, ora ana. Mesti golek panggonan sing mlakune panggonan sing endhek. Banyu sing nyang dhuwur wae iso ceblok. Ora enek banyu mumbul, ora ana.
kok dong itu lah kok di desa.